eling lho. Kan perlu. Iya toh. Nek golek iki nek kok utang endi wae. Ngono lho. Kok sampe dia jawab matian kali ini. Ngono. Semua orang lho, tinggal rame awakmu. Ngono lho. Tinggal rame awakmu, itu aku. Ngono. Tinggal rame awakmu dhewe iku lho, itu aku nyapa tinggal rame. Wong kowe njaluk yo tak weki, kok nyapa tinggal rame. Lu golekno tanteni. Ngono lho. Bayar utang ora iso lunasi arepe. So. Uang iki foto-foto penake ngono lho. Jalalan jan ben tak tanteni. Lunasi. Kowe omong tok kowe. Iki nyambut gawe. Aku jane moh nek koyo ngene iki tak nemen moh aku lak ngono lho. Saking sampane nemen prei tak iyani, rono-rono tak iyani. Ngono lho, wong gak budine ngono lho. Mesti padha nome. Masa jumpan tane wong calengane pira njuri nasi saiki. Iya saiki, yo, ngono kok saiki. Calengane 5.000. Berarti 1.000 dikurangi 5.000. Lah 30 bayare. 30 bayar ibu sampean iki. Lah jene kok 10.000. Lho, bayare piro bayare? Kok nyapa dhewe iki nek mau nasi ngono lho. Ora utang nyapa kon barang saiki ae lho. Mau yo ditabantu anake. Ya aku yo poso, Mbak, aku yo poso. Lho kuwi jabatan dari batal ibumu kuwi lho. Ngono lho. Tinggal batal ibumu kuwi. Ngono lho. Kok tinggal batal ibumu, Mbak. Ngono lho. Aku nakira tau kok ngene iki lek gak disuarani, Mbak. Ya iki sampe kan jane ora apa-apa. Ora apa-apa jane ora apa-apa iki. Ngono lho. Ora apa-apa awakmu ora jane ora apa-apa ning yo sesekno sik. Ngono lho. Utang iki go mati barang, Mbak. Mesti kan mesti kok kudu barang. Ngono. Aku narik seprono sprene ini narik ora tau, iki ora tau. Yang dulu aku yang jebret di belakang ngono. Itu sampai masih tambah. Mbak, semuanya berapa, Mbak? Cocoknya sama semuanya, nek. Lho, ora sopo ini gendang orang ngono lho, Bu. Jadi aku iki lagi ditakoki kantor ki apa eneke ngono kuwi. Aku kurang sabar piye, kurang penak piye sampeyan iki. Prei yo tak iyani. Bayar kurang yo tak iyani, Mbak. Ngono lho. Aku ki ora tau narik kaya ngene iki lek gak nemen kaya sampeyan ngene kuwi. Ngono lho. Dadi petugas yo badhe sore aku ya wis suwi ngono, Mbak. Ora tau kaya ngene iki ora tau. Uang ile api, baliknya yo api. Ngono lho, duwe 200 sampe gak gelem njaluk 300 dia 300. Ngono lho. Wong iki nimbal balike ngono lho, Mbak. Kita karo dhewe. Ini yang dia anak bojo. Foto-foto menungkone, foto-foto butuh mangane. Aja mbok gawe cara ngene iki, ngono lho, Mbak. Wong padha imbal balike ngono lho. Jane aku mau ngene iki lek gak sampe nemen emoh aku, Mbak. Ngono lho. Poso batal iki kono gak dhewe, kono sampean dhewe iki lho, posoku batal iki. Pirang-pirang minggu semoyo, dhisik ya semoyo.
Kita mbok lunasi apa ora iki, Mbak? Lah, nang kembali tak nangkep lho ibumu ra lunas lunas ngono lho. Piro iki? Lah aku panas utang ibumu ya panas ngono lho. Iso. Iki bukan moe ngono ibumu kuwi lho. Iso. Yo pakai dong. Ayo ayo ayo. So